mulai muncul. Wong lanang iki gendong budal megawe kono lho, jembulan ae kaya entut ning jero suwal ning jero omah ae. Ora ngerti becekan ngene iki akeh. Sapine tangga bayi kene iki becek urung sepasarane barang ngene iki. Rumasane ora ngerti lombok minyak iki larang ngono to. Munggah kabeh rego-rego sing mudhun lugur daster mbek rok ngene iki. Kita budal aja bulan ya to. Oh, itu ning kene bingung anggapmu sing bagi. Musani wis kene, meteng kene, ora-ora kene, mbah-mbah kene. Kono ki goreng tok apa? Megaethok kadang sing diwangi. Bengi kene sing gawe barang. Ndak budal ngono lho. Wes wong lanang kok bulan ae.